Aku kowe iki mau wis suwe lho. Anggone temuk ning kene nanging kenemu apa to, Gel? Wiwit mau tak sawang. Kang sliro kuwi mau kok mung tansah kendel. Kok sajak ora seneng atimu. Saumpamane anggon kula lagi karo kowe kuwi mau ana kekurangane. Mbok iya. Kowe kuwi mau matur karo biyung. Ana di kekeliruanku. Ora mung meneng wae ngono kuwi. Lah biyung bingung to. Kula nyuwun ngapunten menawi kula ndamel biyung menika bingung. Boten biyung ingkang lepat. Terus biyung boten anggadhahi kalepatan dumateng jana. Nanging yen tunipun wonten perkawis ingkang dadosaken ganjling Pajang kula luwus dumateng Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Tunipun kados pundi to, Yung? Kula nyuwun pitrang dumateng panjenengan. Bapak menika wonten aranipun nanging kek menapa Bapak kemawonan anggen kula wentah dumateng kula wiwit alit ngantos tataraning dewasa nanging kenging menapa menawi wonten ing pajak kula kedah wus Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya menapa menjelang boten mesakaken dumateng danang monggo kula aturi waloka kemawon dumateng danang. Menapa biyung sungkawa ing penggalih satemah netesaken lho yo. Monggo kula aturi waloka kemawon dumateng danang. Danang. Biyung ora iso mangkake. Apa sing dadi pitakonmu? Yen kowe wis ora srati. Mengko coba to. Kang sira tak aku pitakon karo ramamu. Karo bapakmu Kyai Ageng Pepanahan. Yen kowe ora bisa menehi bawang sulandana.
alatipun kados pundi to yung panjenengan kentun paring dawuh kemawon dumateng sidana. Yang menopo mboten saged yo. Kula menika ugi kepengin darma betekaken jiwa raga kula dumateng tiyang sepuh kula ingkang ukir jiwa raga kula yo. Jenengan bapak pemanahan nanging menawi wonten ing pajang kula kedah ngurus Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Anggen kula mendem raos menika kula kepengin niterang dumateng panjenengan bapak. Awatipun kados napa to paring dawuh dumateng danah. Menika kados bisa menapa pun antaripun
Bapak pamanan dumateng Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya. Mboten ateges kula menika matur. Kawis menika panjenengan boten saged jlentrehaken dumateng danang malah kepara nundung dumateng danang. Bapak kemana? Menawi panjenengan boten saged jlentrehaken perkawis menika boten wonten ginanipun lampahan wonten dosa. Kapan jemur sak, sak penami.
ing mangkune bakal kawiyah. Gedhe-gedhe sampeyan iku ndo mono yo nyalahke yo srengen kalu mana. Nggih, mboten napa-napa kok. Nggih. Monggo. Sampeyan iki kuwaturi menggalehaken bab perkawis nika rikala semanten minangka pasaksen. Panjenengane Kanjeng Sultan Hadijaya menika sampun pitungkas mateng kula nggih bab perkara niki aja nganti padha ngerteni paribasané suket godhong wae aja nganti ngerti bab pepati menika sing kula awet kula sinaosa kados pundi kemawon Kanjeng Sultan yo pengayoman ugi ngayomi dumateng kula kula tasih ngaosi menapa ing dados kawuh pangandikanipun Kanjeng Sultan Hadijaya pajak mangkemanipun mila ngantos sakniki kula ngantos dados saking kados dhateng menika namung raos sing lara ning ati kula kula ajeng sambat kalih sinten yen kula ajeng jangkah-jangkah anggung cara kepilanku niku lho Kakang. Yen tak arang bocah arek mau habis nolo nggih ning yen tak arani kesepu tau cacanane kok ora ngerti siadi dhewe wiji kang katandur ono bukan batin ujungmu kuwi tinetesan getih-getih tembungku kuwi mau nek ono surasane dakir suwe jangan bakal ngerti ngomong yang kowe nyulam marang anak marang anak boleh kowe ojo pisan-pisan kowe dorok ning kene yo jadi borok. Mergo yang siap di gegocekan marang panguwasa sing duwe panguwasa menungso kudu menungso kudu kedungan luput kedungan bener kedungan lali lali sekremah sing kula kemini pangan dikone kakang Jumertani bab kedungan lali lampu monggo sampeyan yo ra kepeni kudu melu galehan bab perkara sayembara nika semanten niki kene menapa rika semanten kula sagah nglampahi pundi dawuhipun Kanjeng Sultan sayembara sampun purna saged tintasing karya menapa siap dipenjami menika sampun pikantuk bumi wonten ing pati malah perkara sak mangkit sampun dipundhut gawe swasti kena pamanan ngantos dugi sapriki mentaok dereng dipun nulungaken dan niku niki lali apa lali apa pancen pinuntut apa luput dan siadi wis tau ngoroso karo kakak. Nggih. Duk rikala ning Merapi. Pakaten. Perkara ning Merapi iki. Eling. Nggih. Kuwi bisa. Tapi
kemat tarik sengko benangi bener kuwi ngendikane rogo sunan kiri diprapek sing wis kacamake ditinggal kemana. Yen siap dibongkar sakende. Yen siap dibongkar sakende. Orang bakaran itu. Soan maja. Matur menungso dalem kanjeng Sultan Hadijaya. Yen katau sira wajib ngelingati. Bapak iki kenal kula badhe mapak kula niki. Maja. Tak botok iso monggo iki.